Ngenteni kon iki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erong. Atuh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Kowe kurang ajar kon mulai. Nek njaluk rujak. Ya, masalah rujak cengur, Pak, ngono. Cengur iku kasar, Pak. Dihalusno. Dihalusno ya. Erong ya. Erong. Nek kon aku ki halus. Wah, kok iku apa ini? Lah iki, Pak. Kon iku nek masalah wong kon iso masak. Ya ta? Belajar nggae kuwe ya iso. Masak model apa iso, mbok yo gawe dhewe aja jajan enak kon iku nak. Lho, gak apa-apa bapak duwe akeh. Masih akeh ngono ya, masalah istilah energi lho kudu ono. Apa energi ku, Pak? Mbok apa energi. Karo aku energi ku. Ojo pemborosan. Iso komentar gak iso nerangno. Ojo pemborosan. Oh, istilah ikat pinggang. Lho. Paman ekonomi. Sing setono, terus sing setono. Ya saya pedhot wetengmu ngerti ya. Gepeng, Pak. Dadak kon niku jajan gethuk lindri, sing putu, sing sembarang kon tuku. Lho gak apa-apa wong sing tak makan makanan Indonesia. Iya, tapi ana batese kon niku jajan ayo apa kon niku? Wonderblond. Berubah iku. Lho jare penoleh ana Amsterdam kono celukane Wonderblond. Iya, tapi lak ndok Amsterdam. Lek ana Inggris kono Nederland. Van de Blon. Moson. Wonder. Iya, digawe Van de ngono. Iya. Aku saiki bisnis. Oh, sing ngurusi bis Bali ku bener ta? Prasamu kondektur ta ya. Bisnis iku saiki dagang. Oh, dagang. Marung. Mosok gak ngerti. Lah tak lebone surat kabar. Oh iya aku maca nih. Sing gelek maca komik CRU. Iya. Lah apa warung dilepono komik. Maca surat kabar nduk pojok sih. Iya nduk pojok dhewe. Iya. Bapak gak wungu lorek nah. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta. Wah iya ayo. Gak dahar nak. Njegelak wis. Ngono iku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model niku sapa kon niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gedhe dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajeni wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, tak kebacut nak, ya. Ojo nemen-nemen. Dungaren kok wis longgo ngarep wong durung ganti busana. Wah. Jong ngisin-ngisinno ta, Pak? Aduh ni kantini kok iki niku sapa kok niku ni? Bapak ganti busana, sini Pak Sono ngerti ya. Kok Dungaren kok noter-noter dungaren. Dungaren. lho anane iki mang ya dungaren iku warane rene mang. Lah iya, lah apa? Ana perlu ri mari. Bener ana perlu tok ae goleki aku. Nek gak ono yo coba. Iya. Muncul rene enggak. Ngene lho ri sing wis. Iya dah sing wis koyo awakmu nang omahku iki lho. Iya ya. Aku lak termasuk omongku lak kaku ta. Wah bener kelatun. Omongku atos ya dak. Sepurane ae. Iya dah. Iya. Lah mulane aku rene mang perlu ape nakokne. Ya apa kira? Oh. Ya apa iki? Kok saya diantem ae kok. Kok niku jane. Kok iki anakmu utama niku kok utama iku. Aku mang awak dhewe dina-dina. Kan niku salah paham kok niku. Ayo nyari perlu apa sih? Perlu apa? Ayo ngomong kok. Lho ngene Pak. Sing ngene. Perlu apa? Aku mlaku blek-blek lho atine. Wong wales-wales ae, penuh malah kasar ah. Iya. Saiki diwales penuh aja ngersulo ya. Lho cok ngono sak wong tuwa rek kon niku cok ngawur ae. Ah. Iya. Ini apa sih? Oh, perkara keris mangga. Nah, ngene. Keris mau kok lak njaluk rong taus ah. Iya lah rong taus. Rong taus 300 kok. Oh iya mesti 300 tak tutup. Ya lak 400 Mang ya. Mang njaluk 400 ya. Dari 300. Wah, kok niku 400. Piro? Wah, juta kok. Wis sampe 1 juta tak cucup. Tak oyub. Wis tak tutup. Piro ri kono? Ya wis mang biasa 300 Saya 300 tak tutup. Wis. Iya. Nanti ya krise. Nah iki krise. Ah, Duit dhisik kok ora melayu peno. Lah opo mlayu? Lha opo? Duit dhisik. Kresek. Kertas. Iya. Ruangan tak kopekmu iku. Kan cerike blas ya. Nah, nanti ya Allah tak kadang cilik. Iya. Kresek. Enggak. Ya 300 ya. Iya, 300. Duit tak cekel. Iya. Keris tak kene peno. Iya. Aja lali jenenge ya. Makanane lho ya. Koro welang. Koro welang. Maneh koro welang. Nah iya. Besok masuk pagi ya. Oh, kon niku dadi guru ta kon niku takno. Lah piye? Wis sakno petik ta sak ngurake. Ya ora kok ngono. Ya ta wis mbok menawa jodohku entuk sampean wis jodhone mbok menawa. Lah mulane. Iya. Saiki gak perlu padu. Gak padu ya, Pak ya. Ora perlu padudon.
Lah terus. Tegese wong padudan iku ora apik, Nduk ya. Ora apik. Sok Nggih, Mbah. sok aku melu kowe menyang Madiun kono. Ya. Ngoten to, Mbah. Njur nek kono iku nek pelosok tuku cikar, Nduk ya. Aku sing ngikar ya ngono. Tuku cikar. Aku mbok tumpakne cikar, ora suti. Singis sing mandi sari klambine. Lare. Wong wedok lambene gandol sisi yang ngene. Aja ono to bandel. Ya gak turu ya gak melek. Sapa iki lho? Sapa iki? Monggo. Oh, Dayo. Sinten iku? Sinten? Kula Dayo. Dik. Iki wong Jawa ta Cina? Iki. Monggo Mas. Monggo, sampe Monggo. sebet. Tepundi? Lho, tempundi. Wah, kon niku angger medhuk gak karu-karuan. Ya apa? Tekan dia ya. Ya wis, ya apa ngarani wong urip? Ya objek. Objek ya. Objek, Sing penting wong iku kanggo anak bojo ya. Lho, sing tentu kok iku. Iya. Kanggo cerita besok lek tuwek aduh aku biyen ngene nak. Pernah duwe cerita apa aja? Roman. Gak ngono. Kanggo dokumentasi kanggo anak putu besok dulu saya itu begini nak kan mesti anak penonok sing bahasa Indonesia ono sing bahasa Inggris ono lah Iya. ojo sampai ketinggalan. Iku gak mungkin kabeh tak kekno anakku. Sejarah elek terus ya. Lah malah gak karu-karuan. Lho, mulane sejarah eleke dituturno anake besok-besok cek Cek sampai dadilan api. niru wong tuwa lah. Iya, ngono. iya, iya. Nolak hidup nolak terus seneng terus ya. Iya, nek seneng. Tapi saben dinane rada berat lho. Nang sepeda motoran kok berat. Nah, kan delok ya, sepeda motor. Lah wong iki entek taune. Ngono gak kurang ajar kan iki. Loh, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lan kek dipakani boto. Rumangsam lho ya apa sih kon iku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon golek purik ngono kok kon. Apane? Tak kandhani. Apane? Kon golek mutu golek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta, sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngono nglipet aku foto. Ngarep omah kok tak lerekno iki sawangane mangkrak. Kok tak lerekno. Wis salah kok siji ambek aku itu tukang siji kon. Lho, ngene lho anane aku ambek tukang-tukangku api. Ngajeni. Iya nyambut gaene tek sregep. Iya tapi kon nglipet ae kok sapari kon. Temburuan ta. Ya kata bulan ngono arek gosong ngono kok. Apa kamu ngono? Aja ngomong ngono lho sampean. Cari, kamu bela cari. Cari, gampang aja cari. Mulan nyambut gawe ya. Ya apa sih melaku ah? Mbok nek ngono, Pendengaran tajam ta? tajam, Penglihatan, lu jelas, napas, lu dawa, pelayu, banter, 100 kilo. dongkok. Ngandidi, kuat ta? Iya, Pak. Kuat ngandidi. Mbok nek titik-titik ngene. Ijazah duwe ijazah. Oh, duwe. Iki jen orang tua. Wah, mesti dijini. Ayo melaku. Mbah nek ngono ayo. Begal. Yo kabula kajate. Napa kok gak gelem? Gak sampel jane kono. Apa? Kon gak ngerti nek jaman saiki penjagaan ketat. Keamanane ketat. Kampung Iya. maupun di jalan-jalan raya. Hansip saiki wadah. Iya, Sudah Pak. dilebar luaskan. Apa dilebar luaskan iki? Kamu lo lek ngomong jendelane buka ya ngene iki lho. Disebar luaskan. Lho lah iya, tapi carane sing dadi. Mosok. Lho sembarang ono carane. Pene kok ojo wedi akibate. Wedi apa sih? Lho ya apa Lek kecekel ngono ta? Lho jelas loh, wong berbuat iku pasti iya nek berbuat api. Wong berbuat elek iku pasti dicekel e. Iya nek dicekel bapak polisi. Dicekel cek langsung nang kantor polisi. Iya. Nek dicekel penduduk. Apa oh? Digepuki. Wah, sanggepen pijet lah bubuk lah pijet. Bubuk apa wong balungku tur mreteli ya. Ta, aku ngajak wong lek gak turune gento gak gelem aku. Ya, Pak. Lek gak turune gento ya gak gelem. Nek tak pikir ya aku ya krungu kabar nek kono pancene balane bajingan. Ngono lah apa aku kok bajing-bajingno. Lah apa aku kon gendo-gendo. Gelem ah, ayo. Gelem wis. Ngenteni kon iki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erong. Atuh.